kok kene iki mangkae. Action. Kudu nguyuh Batak. Ki ning endi iki? Sek diganggu Roy. Enggak, aku lek diganggu. Sapa lo? Songo. Nguyuh. Iki. Cincinge ngene paling. Nguyuh Batak. Kok mules. Wes. Saiki arek anu, putri kajak ning kono. Kok aja ngono. Aja burak ngono lho. Jumlah jenenge. Getar iki. Kok yo aku mangkae lho. Kader kerusak ngono tak. Ngene mangkae lho, ngene yo. Ngene lho. Ngene Lu lho. jare kon brek to ya Putri. Ngene lho, maksudnya ki. Ngene kan kowe nganu. Lho, iki kan suara. Jubul aku. Iya, mesti tetep Nah, ngene. Ah, kowe nyedek kono ngadeg kowe akhirnya cedek kali. Iya, iya. Iya, Mas. Oke, siap. Kamera roll action. Paling orang ada ngalih Putri. Action. Gak kita, Put. Aku lali. Anu. Aku kira mau tutup. Iya, Lagi kaki iya, Sani. Iya, iya. Tutup no, punya tutup no. Sto tutukno. Ya lek kowe ning kono aku ora metu. Iya. Anu bar ngono. Apa jenenge? Put cesar metu iki lho, Put. Aku ki pengen roh Umi. Ning urung kelakon. Ning kok urung kelakon. Ngalih iki ngono. Ya. Roll action. Aku kok urung roh. Urung roh nah. Sakjane Pengen pengen roh Iya. Umi. Kok urung kelak. Sakjane. Ya jajal lho, biasa. Aku sakjane. Aku sakjane urung Aku sakjane pengen roh iya pengen roh Umi. Umi. Kok urung kelakon. Intine ki salahnya pengen roh hale perdu ta iki mang lho, Mbah. Lah sing cekak ngene lho. Yo. Wong akeh iki adir peruh umi to. Ya, ya lho. Urung ngantek kelakon kok wis ngalih. Ya, ya lho, piye jal? Akeh iki adir peruh umi. Umi enak kangen piye pareng muni. Arep roh. Iya. Kok urung ae lho, Bang. Aneh, bisa nak kemburi lirih hari. Dikene. Aku ki arep Tapi lirih ae. Siap. yo. Yo bro. Aku ki arep roh. Ngetno yang mana Pak Yamin yo. Iya. Rene. Yo, kamera roll action. Ngono. Baleni kuwi yo, baleni ne. Yo, jajal rene. Atur ngono ku mangke. Kata-katane. Yo, rene. Putu arep metu iki. Ya wes aku tak ngalih wong ngempet ngising kok ora iso. Kenyaman langsung dodok ya iki. Wis gene roh Umi iku mah lho, Mi anakku mah keadaan. Yo lek ngono anu. Kuwi yo wis tapi ditambahi, aja pateni Mas. Tambahi kuwi langsung rene ngono kowe. Adir arep roh Umi kuwi lho. Yo kok ora kelakon. Iya. Ngono. Kuwi karek nerusne Umi ora kelakon mah ya. Iya. Aku ketok. Yo maju sik. Action. Sakjane amah gen pengen roh lho. Ngetno kono. Iya. Putri mlaku mang. Nek kene iki lho kae. Yo. Sakjane amah urung gene roh mah ora kelakon. Sik balik. Roh mi. Iya. Iya. Aku sakjane aku ki pengen Roh. Umi kuwi lho. Ning yo kok ora kelakon gitu ngalih rono. Action.
Kepengin kelakon. Kok urung kelakon? Iya. Wong kelakon kuwi tok sing dibalani Mas Son. Kepingine ora usah. Iya. Coba. Ya neh baleni ya. Maju neh. Nah. Nah, ngerti pandangan lurus. Oke. Roll. Action. Bukti balik. Kate kok balik, Pak? Aku iki pengen roh umi kuwi lho. Aku urung Neng kok urung kelakon, atur ngono. Titik balenono. Maju. Terus maju terus. Nah, wes sob. roh. Ning ae kok eneng ning lho. Aku gak dirarep-erep. Iya kadrar beruh. Sik. Ayo langsung ngarep. Iya. Ning arep Langsung ngarep. Nah. Yuk. Kok urung roh? Kok urung roh? Ning. kok urung kelakon. Ning Iya. kok urung kelakon. Yuk jalan lah ya. Baleni. Aku urung kelakon. Ning kok urung. Mau tak gandeng itu. Ning urung kelakon Ya ya. ngono ae, pokoke aja Iya. kok aja eneng lek anu. Yuk siap. Nah, balik ya. Yo. Roll action. Wes, Wis. Action. Ngene iki lho ane wong nguyuh isih kurang sak crit. Kok wis diganggu. Ora menakne wong arep nguyuh. anu ngomongne mangan apa karo kancil kok nggih? Kalau perman sipir mampu kopi ya. Iya. Lah mau mana apa to? Ya sembuh pokoke sak sirmu. Sekarang lho. Saiki Iya. Ya. Apa aku Wis sekarang dhewe. anu karo kancil Mang Dwika ya. Kok sedadi koyo ngene. Lah Iya. terus kowe rene buka lawang Cuman kecok ngene lho. Menteng bedek ora penak lagi. Kowe cedek kok, Mas. Celekut-celekut. Separuh. Oke full loh. Aku full. Ning teng cenut-cenut ya. Yo, siap. wis. Oh, Ketok aku mau bang. Ora. Kita sangat gagak kene. Dulu pokon. Ora apa-apa. Ini di rahanu nih. Kowe kok nggih kono nih, Mas. Mau buka lawang. Dalan ono mlaku nih, Pak. Titik kok saka lu. Yo, siap roll action. Action. Iki kele tak bencah. Ngadeg kae. Ini ngono ya. Iya, terus kok pikulne lagi muni. Lek lungguh. Roll action. Action. Yo. Nah, iki kan anu. Apa? Jumbule piye yo? Iki pisan. Mesti kan Iki lek tak bencah tak rucuh nih yo. Seger banget. Jere wong biyen lek akeh le mangan kambil enom iki. Mari lancar cairane. Ki gemblogok. Ngono wis kadung pesenan diceplek. Dah mun njaluk ijo le nyang ceplek. nduk. Kayak temekan to, apa jenenge? Kalau ke titik ada le anu, ngiling-ngiling ambil mengke. Ke anu kakean. Maksudnya ngene paling, Pak. Titik ae di anu langsung dipikul, Pak. Ngene tuh. Kamera roll action. Wes seger lek tak rucuh dhewe ngono. Jere wong biyen ki lek akeh le mangan kambil enom iki. Mari ngokehne cairan, indah li gemblogok aduh. Ganti nyanyi ae lah. Maksudnya gini lho, Pak. Angka komen apa?
Burung tak nyama. Le. Nah ngene. Siap. Yo. Kamera roll action. Play. Play. Keturunan tenan ki opo ngantuk anggere mundur kamera. Kalau kau nak kau ni apa kalau ni? Dan kita kok ngomong, empat turu punya. Koi rata anu, kau iki kau belum-belum ini berakhir tak? Yang rasa, boleh kau kono. Ini lagi, misalnya. Ini lagi. Ayo belum? Ya. Aku ketok. Sik Mas, sik. Apa bolu? Ojo romong ra apa-apa lek sampe nyendul engko ndak dadi garapan. Ketok. Bunda aman, Aku loh. aman. Wes siap. Ki mangke sik diselui kancil, Mang. Diceluk kancil. Aneh wong. Balik nih sik lagi rono neh lagi krungu. Yo. Langsung. Alah sampean to, Cil. Yo kayak bisa ngelinteng. Wis kegegan. Ayo. Yo, coba buang ngono lho, lek tengene aku ki tengene aku ae. Sik audioku mang tak pateni to. Tapi krungu. Krungu ya. Krungu. Karo wis sik Pak mantep. Siap. Yo. Kamera roll action. Kuwi Se. Ini sing kene ora tunggal ngrasani. Heeh. Tak unduk-unduk nyandak kuwi. Ngono terus. Ngono. Wong kelas kadung tuman mesti ngono kene njaluk jatah. Anu lah ya. Berakrone ki mantep ini. Yo nek keliki sik ngono. Ya. Mulai cukup pale ngomong lagi iki kita gorono. Yo, Pak. Kan san. Aku ngerah. Kowe ngerah kabeh. Kan iso ya. Oh berarti nggih konone anu ki malah apik lho. Endi? belakang. Iya, belum ngono kuwi. Aku ketok ora. Fokusnya yang. Kowe ketok. Yo oke, ya, wes siap. Wis. Belak nggih berarti ke biak terkenal lak ngono mbok. Iya lah kadung nunuk rene. Iya. Ora musik kuwi lho, musik kuwi karo Ferdi. Gebrak ngono lek. Iya yo. Ke biak terkenal lho. Kalau kayu telo kae. Kayu telo burin. Yo kulo yo kulo. Kayu telo apa kuwi? Kudu kuwi ra kena ya. Gandeng to. Gandeng. Ora gandeng. Kuwi kok tutuk nih anu kuwi. Kandang pedes ki wonge ganjung lho. Yo. Yo. Oh ayo iki mah ada wong cerita-cerita. Ngono. Wedhus barang kuwi celola-celolo. Yo. Anu nih. Aku kudu guyu. Sik, ora kena kok delalah. Sing kene. Sing kena yo tinggal tok. Berarti sing jumbule ya. Mu anu cukup mu anu sik yo. Engko lali. Kono. Ingak-inguk ngono yo sekne. Biak mau kene dhisik lono. Yo, terus rono juga anu kae. Ngono. Yo, roll. Wes, kuwi kok tukone ya. Tukone kayak aku tak cuma. Sae. Apa ya brek seru? Ya sembarang. Sing penting koyo ra digawe-gawe. Aku kudu guyu. Ojo. Ayo. Kok kono baleno anu. Urung to. Jingking yo paling. Baleno kok kono. Len jingking? Yo. Nah, Lek wis muni action kan. Roll. Wes. Ke anu langsung Ojo ngono yo. Wis oke mangke. Ne yo ne ojo.
Pagah iki lho yo. Iki tak jaluke nggih, ngono. Saya ku tunggu ya to. Rodane dadak ora oleh barang ngono lho, Ti. Ora iso kowe ngono lho golek leyu-leyu. Ora iso kowe ngono lho getak lho. Roll action. Roll action. Kuwi barangku lho wong udu mukrem kok nyekel-nyekel sing ngono ta. Sing muni ngono kabeh. Lah kira lah aku ki jumbo lho. Kowe ku dumu kan bareng nyekel ke tangan celandrakan ae. Mungkin nang omah mau keren. Ya. Apa ngono sik udu mukrem kono kok kapakne ngono kok jongkonge apa ngono apa tangane kok anu kok muni ora apa-apa engko tak rae dhewe. Ale. Wis yo gendang. Iki tanganmu kok celandrakan ae ngono. Iya udu mukrime barang. Ndak kira aku udu guyu kabeh. Kita titi wedi to. Guyu. Terus kowe muni anu ku mangke apa? Kowe udu mukrime barang ku mangke lho, Atiran. Iya mangkae. Kok celandakan Kowe celandakan ku udu mukrime barang lho. Iki sing wedok barang yo ngeyel era ngetek era mun. Tanganmu kok celandrakan dumu krime barang. Sing wedok bareng anjelen ndak umum. Ah, bar ku lagi jawel-jawel ku mung lho. Jare jawel-jawel ngatur ngene lho gedhe aku. Amben wis lagi dia aku ngono. Ki kono. kowe tutukno panggah ngene aku tak rono paraku ngono lek. Yo aja lho. Kowe panggah anu lho ning kene. Nonton wong loro kuwi. Iya ngono iya ngono. Yo. Gini ya gede tak aku ngono. Iya. Kudin aku ngono. Mukrem lho. Lagi muduan. Mukrime ora dibaleni kok. Yo. Ngene ngono lho. Diseng-diseng yo. Masa sampe Ya ora malah kenapa gedean kanca kemuduan bareng ora wera apa. Kang Gancel lek gen joget tok ndongo ya anu ndelok ngono. Nah ngono. Ora ndelok iki lho sing dijawil iki. Yo. Nah ngono. Nek ono ning ngono. Heeh. Nek delok kok shot apa piye? Yo. Ki karo muni piye iki? Gini gede. Iki ku lho gedhe tak aku man. Gini oh guyu kowe. Wong mau seksi ta, Bang? Urung to, kene kayak kene lho yo. Kowe iki bayarane lho kayak tak. Anu terus apa jenenge? Gonamu ki paling anu lek wis rasa wis cebleh lek. Wis keteran rasa paling ngono. Yo. Kurang yakin demi iki ono lero lho kayak kok tak ono ning ngono. Heeh. Iki wong telu kena kabeh. Yo. Kacil kayak ride. Cek deket kok. Action. Wes bareng anu niki kok gabuk nih rono terus Putri teko lah ya. Iya, Put. Kalau aku semintain Put. Kono. Saiki kok njaluk piye? Itu piye wae ngono? Itu apa piye? Piye ngono ya? Iya. Ayo tipu. Aku sing ngono. Yo. Kol-kolan Yo. Putri moro dipisah. Yo, ayo. Ojo tidak aku yo ditet to, Put. Jo. Nah, cingo puyo. Kowe anu, Pak. Kowe yo mentrung ngene lho ngumun. Kat. Kantong tidak wis kaya ngono kok. Ora krungu to, Kak. Kok ngono ne aku iki tinteni lho, sayang. Ayo ditu apa piye ngono kowe? Iya. Rol, yo diduduk-duduk. Juga yo ngene disodok-sodok. Anu apa ora? Gebuk apa ora? Kan lucu. Yo ora bener lho. Paling kowe ngene ndekek ngene. Lah yo ngono. Kowe tenanan. Anu, paca ayo ditu. Kuwi kipatno nyang Kang Kancil. Kita kowe patne lek. Anu, kok longne apa kok kipatne? Iki patne. Tak tangkap ya aku ngene ngono wedi. Kak ngumun roh anune kuwi. Yo. Wes, baru anu teko. Putri ngene pisan. Iki eneng ngopo? Ya. Nyapa lho kuwi? Kok ramuni piye ngono? Oh, ayo. Anu ya ruangke rambut, ranggeh rambut. Ngene lho. Ngono wae pokoke wong tukaran. Ngono. Kok kono kowe kok gula kok kono. Jewer-jeweran pipi ngono. Ngono. Oh,
Malah tak plotro lah aku. Aturan duwe isin ya titik duwe susu. Bar nong, bar anu, apa jenenge iki? Iki ki sing titik masalah sing ngantek geger kaya ngene iki ki. Atur ketok anu kok. Jangan no. Roll Kayaknya kelak aku mangke jangan no. Contoh muni kalau saya roll action. Ya. Iki biang masalah kowe iku lho Cil ngono ya. Iki bisa kan anu. Nesune yu anu. Berarti iki anu ngono. Di anu lho. Ya dikaya wong telu. Ora ro kayu yo dengan lho tekan ngene ngono. Keren-kerenan Dikira kok itu dengan dewe. Kan cile ngene ngono. Iya. Kan gelis gede. Sendal. Berarti dhisik aku tak duduke Iya, Kraya, kraya. Saiki anu yo tinggal nesu. Anu kowe dingi karo kowe blok iki mangkel. Piye mak aku muni mangke put. Di yo karo kowe ngono. Wes. Iki ki panggah kowe ku biang masalah ya. Aku sing ngono. Kabeh yo titik lho. Ayo Mbak Di. Ku anu kono. Aku yo Kono ge Rene, kono Rene. Kowe ngerti apa ora iki masalah iki wong sitok kuwi lho. Wong dhewe lakoni jere tanggane. Heeh. Putri sing Iya. ora sah lho. Piye Berarti ya wong kuwi sing arep gawe-gawe. Yo. Roll. mak biang masalah ini kowe iku lho. Kecepetan. Terus iki anu ijo. Nopo tangane sak apa? Trimos. Tangane sak. Sabung petung. Put, tak terima lho. Kopior lek ndas. Turun ketok, bareng-bareng. Terakhir kok tak kurungi anuku. Iya. Loh, keselak barang. Roll action. Iki pokoknya biang masalah kowe lho, Cil. Aku nyapa. Ayo lho, alah iya. Paling ngene kan jobo ngakune ya Joko apa duduk ngono lho ngene iki. Yo. Wan bojone jereke anu. Jereke wong liya. Iki ngene lho. Yo ngene klo. Kan kapok ritek. Lah sing ngene kapok ra iso metu. Wis. Ampun. Anu sik gen muni lho, paling sik tak golek wangen-wangen yo. Iki gen action. Sik tak golek wangen-wangen yo. Kesuwen. Anu, Kaduan. Ini kekaduan. Ngene lho. Teko saka kono Iya. mandek lek. Sik tak Yo ora mandek lho lek aku ke sampean sing nutu yo. sabar yo, sik tak golek wong ngono apa ngono gen kalem. Gen gen iso mandek. Sabar yo, Iya. sik tak golek wangen-wangen. Oke. Patak arep minger iki isih ngene. Wis kok sendal. Ya, kuwi ada set ngene lho. Heeh. Aja ngantek digorono, aja ngantek lungguh kowe. Iya. Set ngono kuwi tok. Yo persiapan. Kesuwen. Ah, ora ngono to maksudku ngene lho. Jajal kowe yo karo. Sik yo tak golek wangen. Wes. Ngono, yo ngono. Jendel ngono. Kurang set ngono lho. Kurang set ngene. Pokoknya nyendal. Berarti Pokoknya nyendal iya, aku. kok seakan-akan iki arep kok geret rene. Ngene rene iku tapi atur set atur ngono tok. Yo, yo. Apa ngene ya gen penak. Arep tak golek wangen-wangen terus kok ngene ngono. Langsung sendalan eleke, kok ra dhewe sendal. Tapi yo mandek lho aja. Yo. Engko lek elek mencolot Ngono ngono. kono nek. Yo lek Anu minger ngene loro wae ya, Pak. Heeh. Jajal. tangan loro lek sih yo. Yo, yo. Kayak aku ndak nyentuh ya Mbak ngadeg yo. Yo ngadeg. Heeh. Ya. Aja nunggu. Aku megah ngandel. Iya, kowe engko kan ngene karepku. Lek kono kuwi ke anu kowe ning kene ya. Heeh, kok seakan-akan aku iki kok oncalne tapi ndak asli berarti kowe ngene ya. ngadeg kok lho. Set. Aku megah mandek nih Iya, ngene, Iya. ngene. Ora ketok ora apa-apa. Set ngene meneng ngono. Iya. Meneng Iya. wae. Ya. Kan hujan akeh ping 7 kayak nyamin mangkae. Siap. Roll action. Sik yo tak golek wangen-wangen. Wes. Saiki anu ne. Broke. Iya, kowe Tuh, tak ngene dhewe. ya yang ngono. Kowe tapi kowe nulis rene. Kowe malih ngene. Yo, Posisimu ngene. yo. Seakan-akan aku jorok ning wae. Alien play kok nyala ndas. Enggak. Lho, pas kamu. Terus dia ngono malah. Aku koyo nah, gen piye jajal piye lah marang anu yo. Brok.
Kadek kasar men kan. Kadek kasar temen. Wis to, ya ngene iki lho. Berarti aku Pasti wis tangon lho, Pak paling. Piye? Action. Kadek kasar temen. Kesuwen. Cek sebleke banyak orang lho, orang ngene tok lho yo. Yo kaya opah ku piye ngono. Tangane. Kalau ngene asalkan kami koyo koyo meneng koyo meneng iya. siap ngono. Heeh, kaya siap ngono. Apa anu koyo wes Wis rada mepet. Ya teman Pak Nyamin anune. Pak Nyamin. Pak Kancil apa Ngetak. pressing mar nyepot ku mangke. Sik Mas, iki kan wonge ramu nih. Oke. Itu bar break ya. Action. Wes. Iki anune tam. Ora manuk mangke. Jare mar madoni ngono. Iya madone kuwi. Iya iki mangke urung leno sik dibaleni. Kok kadek kasar. Iya dibaleni kok kasar ngene ya. Iya. Kuwi ra kok duduh Lah iya. Kadek kasar temen sampe suwek kabeh. pancalan. Sik kuwine anu tak rai titik. Kuwi usuk-usuken kaya nduduhne seakan-akan. Wes. Saiki baleni anune wo. Kadek kasar men. Ali madoni. Kadek kasar temen ngono suwek kabeh. Ali anu kurang klimak Pak Kancil mang. Waya iki sik lungguh ae, aja langsung ngadeg. Kowe ader ngene ra nggih. Jaketmu ayo nang jaba mengke. Ayo. Ngene terus ngene lho. Ya. Jadi baleni nek kok Iya. Kok baleni Mas? Iya, Ketok ora? Loro ketok to. ketok oke nih. Siap. Oh. Iya. Karepku set nih. Kadek kasar temen ngono sampe suwek kabeh. ya adir kepancal ukur-ukur to kuwi mang. Ya sik. Sumuk banget. Ayo ngesis yo. Hah? Ayo ra apa. Sikile kuwi kene. Wes, kok meneng iki anu iki lali. Ngomongnya Ngomongnya ngene paling. jatuh banjir lek ngomong kae. Nek pangan degan ngono lho. Wes, Wis kenal iki. Ya wis kenal lah ngono kuwi. iki karek Wong lanang ngene ning keluyuran. wes. Kengko tak duki gula abang. Wes. Sik kono wis mendelep to. Eh, Waya kono wis nganu. Deg-degan karo njelolo. kono mangga. Kene lho sik anu lho sik mangga ngene. Iya. Karo greget lah wong kae ngono. Tebakne ning kono kuwi. Lho ono sik ngene dhisik kok kene mlaku dhisik ono. Geget-geget. Yo roll action. Tenono. Bar ngono anu. Apa jenenge?